Lanjut. Guys, balik lagi bersama channel Anvin Official. Kali ini kita akan bermain capit-capitan bersama Mas Riki dan Kang Agus. Wah, langsung nyapit. Wes. Yo. Kita bermain capit-capitan, guys. Wes. Batong. Wih. Yo. Kang Agus kembali lagi hadir. Iki apa iki? Eh, cedak, cedak. Iki yang mana dulu? Eh, sik to ki iki. Gantian to ki, ye. Eh. Mabote. Mending pembersih kae kan? Hah? Membersih. Ayo guys. Nih, kita melihat orang-orang. Weh. Yihi. Apa? Aduh. Yo iki entuk salon gedhi, Bos. Entuk salon gedhi. Iyalah. Anggo ganjel, anggo ganjel. Golek ganjel iki. Orang yang salah ganjel piye? Patrek. Nih guys. Wis. Yo, dapat salon besar bos, kan dhewe. Yo, dapat salon Mas Riki. Yo, sedikit lagi, sedikit lagi Mas Riki. Aja loro, aja loro. Kowe loro, bocah peto. Ora kok ndak kono kena. Hop. Nih, kita sekarang mau lihat menukarkan uang caranya gini, guys. Kalau enggak tahu. Set. Nah, hadir lagi. Pertama kali ngevlog juga sih bermain capitan. Ayo Mas Ki. Sus. Hihi. Dikit lagi. Kayak ngene dhewe ka lho iki. Ora iki lapi iki. Yo ngene dhewe iki wis rusak soalé. Malah kondur. Kudu pelan-pelan sabar, sabar Bos. Set. Cus. Cus. Yo. Yang satu cuma kegirangan. Eh? Tapi kena engkol Rono kena iki. Sabar, sabar. Bar, yo. Main numpang kono ge. Hajar Mas Ki. Wah. Taiwan borong, guys. Hihi. Ih, don. Borong boneka. Ayo. Mending iki lho iki anggo ganjel lah ora. Edukno dhisik iki. Sore magicom ini.
Nek ora ta, Pak? Wis metu. Metu positif. Iki dunggane, Bos. Dang Kang, kamu tuh ayo. Iya jalan gue ganjel. Ini geret mobil-mobilan kaya. Kabeh, pisan kabeh gowo. Gowo kabeh. Gowo kabeh. Nah, ini kan ganjel ngono to. Jangan sampai menyerah. Ayo, kita kembali lagi ke Mas Agus dulu, guys. Ayo. Harap. Kalem toh, sabar toh. Kena kayak positif kena kayak. Oh, bapak nasi lo. Bapak nang cahaya. Angkat dia. Mampus. Lah diobrak-obrak ngono lo. Ya sel iki, diobrak-obrak iki. Lihai. Jos. Salah nyisir ku ya oleh lo iki, malan iki. Ish, berarti salon wing kok dek gelem garet iki. Asli soalnya wis akeh target. Targete wis akeh. Targete wis akeh. Aduh. Pot. Kalau dia yang target. Ayo masih. Bagus. Ndang kowe gendenan. Yo 1000. Hah? Target sik suwi yo. Salah dituwi ora target-targetan lho itu. Hah? Nek lagi 200 ya. 300 dene iki, Pak. Ndak. Tak manjur. Manjur sik piye, Kang? Manjur sik. Manjur iki. Tender. Tender apa? Tender S. Iya. Manjur iki. Yo. Manjruk sik, gen tenang sik pikirane. Gaya sik nang Mas. Gaya sik. Bah, jalan. Ngancani mau mancing-mancing ya lo. Bah. Enggak umum, Bos. Mancing. Kono ki. Wis kan. Sok, ayo Mas Ki. Piye? Iki sik ngeblok sik kok. Lah mancing iki mau yan. Apa iki malah enak? Iya. Lah iki malah enak, we mau. Enak apa cepetane? Wis dicoba, iki sudah mengeblok. Loh, siap lho iki. Ayo. Nanti nih bos, kiki oleh apa ini? Kompor. Sitaran mana tuh? Kalau lah ini. Sitaran nggak mundur loh, pelanggan. Oh ya mungkin 1 cm. Mungkin dong. Ya akal busuk. Ya gue.
ngijol ke oke sih nyapet loro. Tipe nak nih sih nubos. Kalem toh, kalem. Ke kamera lo. Nanti. Aduh kamera. Eh, aja rono, aja rono. Rono ya ora kena nyapet apa we? Nek nyapet iki ora sok rene titik mau. Ayo Kang. Ayo Kang. Ayo. Iki lho bos diles sik to. Ruangnya terus. Yo. Apa iki anggo HP mu iki kelihatan. Ndak iso dek iki. Dek ngesiru apa sing capek to opo senengane kok. Endi? Endi? Enak. Enak, enak. Cecel kok. Wah ini mesti masangnya terus dijene kene. Dipasang toh? Dipasang piye? Karo opo? Ini mesti. Yo kudu dadi netok toh. Dipasang. Dicolok nih. Iya. Sampe kaya sing nang kene iki lho. Jojon kan. Ayo, ayo. Capek tek ngono lah. Dek ndengak, dek ndengak. Kowe cekak. Jarang ngeser hengset. Hengset ku ana kono kae. Enak. Yo. Penggemar capitan ki. Bukan anjil, Bos. Yo. Wis nang kono mah ya kesempatan. Ayo. Ayo. Berat. Oke teman-teman, kita sekarang udahan dulu, ini mau pulang mereka. Oke, dadah, lanjut part 2 ini kalau mau mancing lagi, saya vlog lagi. Oke, dadah.